Lengkana Tawastiti dawuh pangandikane Sang Wikudibya Begawan Bima Suci panjenengane arsa kundur hangedaton karsa kundur hangedaton ing jawi para tantrik sami sameta nentremaken kahanan sawega ing diri siaga ing gati para tantrik. Prawadya siaga maksana magita kita. Yo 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 yo. Secret
悠悠，哎哎哎，还有还有还有还有还有还有哎呀嘞嘞，哎，哈哈。哟哟哟哟，耶！
Kamu nih durung Le. Ya. Arep njajal ibu-ibu lan adik-adik Waranggono goyangane kaya ngopo. Iya, dicontoni dhisik Mas Darmaji. Ya. Contone ngeten. Ya. Awas. Yo. Bangpak, bangpak, tumbak deluda, maju, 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 mundur, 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 maju, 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 mundur, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk. Contone ngoten niku. Dlantak, dlantak, detak deluda. Maju, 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 mundur, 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 maju, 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 mundur, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk. Ayo, Mary, tobrut, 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 tobrut. Ya. Trantak, detak deluda. Ngono le. Ayo Mer. Iki wis majake awak-awak iki. Ayo. Madhep lek mlaku maju sikile ya maju-maju, aja mek pundake. Ya. Yo, dadose Mas. Madhepe ke sini, madhepnya ke sini. Lah. Oke, sip, yo. Bangpak, tumbak deluda, maju, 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 Ya. mundur, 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 Ah. maju, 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 Ya. mundur, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk. Ranjal. Ya. Ayo is. Ayo. Lek Mang Mary madhep ke saya, saiki dirimu hadap ke sana. Ya. Rodok sigrak Mas, aja tempone aja renak-renuk. Ranjal iki senengane keras ngono iki ya. Set ngono. Yuk. Bangpak, bangpak, tumbak deluda, maju, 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 mundur, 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 Ya. maju, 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 mundur, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk. Ngono wis. Bare. Ayo, Hani Kusuma. Ya. Ayan. Es. Maju-maju yo kena, esek-esek yo kena. Sakarmu, apa Dok? Esek-esek. Yo. Tanjake Han. Yo. As. Bangpak, bangpak, tumbak deluda, esek, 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 jaipong, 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 bleguk, bleguk. Enak. Bocah itu kok anak cerita lho apa? Jaranan. Yo. Sing prayitno hati-hati, Cok. Yo Mas Darmaji. GBC pun sekecakne Pak Eko. Nggih Mas Darmaji. Wah, 1, 2, 3. Masuk. Pak Eko. piye Mas Darmaji? Yo. Buang rasa senang, ngungkih rasa sedih, njaba rasa mangka, duga digawa, ngati-ati aja nganti keri. Iya. Turangga Jaya, pimpinanipun Ki Eko Prisyanto. Ya. Dadoke Mas. Yo, dadoke. Yo.
As, ha, ayo, Parian, parian. Parian, parian. Ah, mau jogetane wis parian, parian. Umume para pejabat-pejabat ki lek bar nyambut ki mesti gawe pantun. Awake dhewe sebagai seniman seniwati yo juga berpantun ria. Tak wiwiti saka Khairin. Ya, Ririn. Ya. Nyekel kodhok ning wit trembesi. Sik to. Sik gamelane mandek engko lek sak omongi muni yo. Sik mandek kok sik. Kudu manut pimpinan. Rin, ya. Nggih, Piye? nyekel kodhok ning wit trembesi. Heeh. Karo layah-layah ora klamben. Heeh. Wong wedok aja mbok apusi. Heeh. Apa neh mbok tinggal lomben. Oh iya. Sik, aku tak takon saiki Rin. Pripun? Apa kabeh ki lelakone wong kan beda-beda. Nggih. Eneng sing kesenengane judi walaupun dadi larangane agama dan negara lho. Judi, omben, maling, terus medok. Di antara kesenengan-kesenengan sing tau dilakoni iki umpama sing kok gedhingi dhewe sing ngendi jajal? Kabeh. Lek mek ngombe ndak apa-apa. Wong ki paling sakit hati ki lek dilarani wong wedok liya lek wong wedok. Lah lek diapusi nggih lara ati, Pak. Lek blok ngombe aja nganti kok anu tokno losno bocah kuwi. Lek ndak oleh mengko Sinten lho, Pak? bocah kelek. Rencang kula. Lek mek ngene wis to ndak lek akan lepas dari dirimu. Alah. Sampun gantos. Gantos Angel. Iya, bocah lugu. Angel. Ya. Tawon madu ngisep sekar. Heeh. Calon ibu kudu sabar. Iya, ngono. Apa wis ana Angel? Sampun. Pirang sasi? Sampun. Pirang sasi? Napa? Pirang sasi? Lah, pirang sasi? Duka, nggih. Tegese wis ana anumu wis ana ya. Heh, Pak, ampun ngoten to Pak, ya Allah astagfirullahaladzim. Amit-amit ya Allah ya mboten. Sing apik. Iya, yo aku arep njajal sapa? Eta Anggun Angel. Anggun. Iya. Arian Gul. Dahar melon entek 5. Dahar melon entek 5. Mugi penonton sedaya panjang yuswa. Nggih. Ngono. Lah saiki lagi muni ndelang tak tong. Ayo. As. As. Hop. Pambuka. Langsung pambuka ya. Ya.